Wilujeng dalu Mbak Elisa. Selamat malam Wilujeng dalu Macange Yulimbo Pak Gunawan. Nggih. Kula bahagia saestu. Kok bahagia? Nggih, seneng. Seneng. Nggih, karena udah lama Pak Gun ini sakit Pak Prof ya. Jadi ini bisa satu panggung lagi panjenengan saged mucal saged gelar ringgit purwa kula seneng sanget. Nggih, kula nggih seneng mboten sida modar. Kok ngaten to panjenengan kok mboten sida modar? Kanca-kanca niki mujekke kula niku wah muga-muga ora kuat menyat kae. Ngoten niku. Oh, kok ngono? Kuwi sapa wange sapa kira-kira? Saya sing ngendang niku wah kae nek nganti ora iso nyuwara meneh aku sing bakal laris. Ngoten niku. Aku lek arep nglungguhi. Nah, ngono ya. Oh, ijo ngono lah panjenengan niku luar biasa. Tur ya istilahnya dalam keadaan apapun berani untuk terus berobat, terus mencoba untuk kembalikan suaranya. Sak menika saged dipun simak malih panjenengan swantene nggih sampun mulai pulih sedikit demi sedikit. Alhamdulillah. Luar biasa. Wes muga-muga sehat selalu Pak Gun. Amin, amin. Niki luar biasa Mang Ayu Bagyo, Dias Natalis Untidar kaping 46. Patang doso. Pinten? Patang doso gangsal langkung setunggal. Sik. Tata basa niku kudu di anu lho niki sing ati-ati para dwija, para alumni Permadani menawa sami lenggah. Mbok panjenengan tanglet kalih niki wonten Fakultas Pendidikan Bahasa dan Seni apa Sastra Jawa ngono ta coba takono. Bener nek 46 itu sekawan doso gangsal langkung setunggal. Kuwi basa krama sing alus banget. Sampeyan niku le sekolah teng pundi? Sekolah ning isi biyen. Kok isi kok wulangane kok kawan doso gangsal langkung setunggal? Nek nggon angka-angka ora diwulang aku. Oh. Ah wulang. Wong dikon suluk. Diwulang kon nyepit cempala. Lah kon nyepit wae ucal-ucul kok cempalaku. Waduh, niku perlu disingseti meneh. Angel iku. Nek kon nyepit cempala angel, kon nyepeng gapit ya ucal-ucul. Wow, ojo-ojo sambil watuk kok ucul. Enggak tahu, angel lo gapit itu corone tangannya tuh harus perigel kan. Enggak bisa tanganku itu enggak selincah nek kakung gitu loh. Oh, cepengan niku ana nyempurit, ana jagal, ana ngepok. Mboten niku, le mboten lincah niku sebabnya nek wong wadon itu kalau sabetan itu ada yang menghalang-halangi. Beda kalau kakung. Oh, nek sabetan ngeten wonten sing ngalang-alangi. Nah, nek kakung lah mboten nonton. Wah, plas. Bebas saja kan. Nggih. Benten kan. Tapi nek ngeprak isih wangun dalang wedok. Lah sebabe banter. Kalau ngeprak itu ting itu masih keren dalang wedok. Karena apa Pak? Sebabnya sing ngalang-alangi bener. Tidak ada penghalangnya. Nek dalang lanang ngeprak ngoten niku aja nduduk terus nyelehke ngoten niku wah celeng ngoten. Nah, itu kan tiba-tiba mak terus nggak tahu kan. Maksudnya tuh ini loh, tiba-tiba kepalanya mak celeng gitu kalau pas mumet gitu kan. Mumet kok mumet. Ya, wes pokoknya ini tadi ngerembuk corone nopo nggih namung simpang siur nih. Yang utama adalah Dias Natalis ulang tahun Universitas Tidar sing kaping itu tadi. Benere pito to? Burne piro benere? Basa Jawane. Sekawan doso 6. Sekawan doso itu kromo, 6 itu ngoko. Ah terus? Lah ya nggak tahu 6 itu berapa? Basa kromonya 6 itu apa? Setunggal kalih 3, sekawan gangsal. Nah, terus nek 6 nggih ora kena dibasake, Mbak. Ya enggak 6 boleh. ya tetep 6. Itu namanya enggak keadilan sosial bagi seluruh angka. Loh, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lah yo angka ki yo kudu di keadilan sosial. Mosok 5 ono kromone, 6 ora ono kromone. Makanya dibikin aja gangsal langkung setunggal, gangsal langkung kalih, gangsal langkung 3, gangsal langkung sekawan sedoso. Nah, gitu. Yo pinter kono karang kono S3, gue S1 wae, arep ora lulus meh wae.
Wah, ini kamu nggih gojekan semboto nggih. Yang bagus seneng banget Pak. Ini luar biasa tadi kayaknya kalau temanya itu kebangkitan agraria untuk zaman Mataram kuno. Nggih. Ya, itu aku tak pikir-pikir iki piye ya. Kok kebangkitan, kok zaman Mataram kuno. Iki zaman wis maju banget gitu kan. Tak pikir-pikir iki apa ya? Semangatnya apa ya kira-kira gitu. Untuk lebih jelasnya. Nah, nyuwun dawuhipun Bapak Profesor Gi. Iya, boleh. Boleh aku bertanya-tanya. Saya ditimbali ke rumah dinas beliau. Ya. Ngendika werna-werna sekarang panjenenganipun misuwur mimpuno. Banyak pertanyaan saya termasuk kenapa yang diangkat wayang kedu coro Temanggungan. Itulah. Iki kudu tak apa mergo mesake karo dalange wis kecasi poso seprene ora tau tanggapan? Nah, kan perlu digenaki. Apa pancen penasaran kepengin preso wayang kedu ki kaya ngopo? Gitu. Bapak Prof Sugiarto mangke mbok menawi bisa membadarkan atau menjabarkan ya. Nggih, dipun aturi miyos sak menika. Tanpa mengurangi sedikit pun rasa hormat saya kepada Prof Sugi ya, moga-moga bisa naik ke panggung, bisa berduet atau berbicara bersama diskusi di atas panggung ya. Ora kujiwa. Monggo Prof, katuran miyos. Iya, kasih. Selamat malam. Pakai bahasa Indonesia aja kita. Seneng aku kalau pakai bahasa Indonesia. Pangapunten ya Prof, saya bukan kok terlalu berani atau gimana. Daripada saya keminter, sebagai mahasiswa sejati, saya tanya sama guru besar gitu. Memang keminter kok. Iya nggih Prof nggih. Niki sampun konten pepanggungan. Yang pertama mungkin Prof juga mau mengucapkan atau ada sepatah dua patah kata untuk mahasiswa yang hadir atau Bapak Ibu guru dosen atau Pak Dekan untuk Dies Natalis ini. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa paring wekdal dhateng kula ugi Pak Dalang. Nggih. Menika kadhawuhan matur wonten ing acara limbukan. Niki kula remen sanget penontonnya tasih utuh lenggahan, mugi-mugi ngantos tuntas binjang-enjang. Amin. Berkahi wontenipun acara Dies Natalis 46 Untidar. Napa we? Kan cerita napa? Ya aku tanya aja kalau gitu nggih. Kalau boleh tanya nih Prof. Aku tuh sangat tertarik yang pertama-tama kenapa wayang yang kali ini sangat berbeda, yang diangkat itu wayang kedu coro Temanggung. Apa yang bikin tertarik nih Prof? Nih, enten ceritanipun kenging napa gagrag kedu perlu dipun udan malih dipun gelar malih wonten ing kalodhangan khususipun wonten pawiyatan inggil Untidar. Estunipun leres kula niku namung pandemen kemawon bab wayang utawi kabudayan Jawi khususipun ing sekawit kala rumiyin sampun dipun gelar wayang gagrag Solo. Sudah pernah. Nggih, sampun nate. Ingkang kepareng paring cariyos menika Ki Dalang Warsena Sleng almarhum. Nggih. Ajeng taun kaping kalih gelar wayang malih menika ingkang mangarsani panjenenganipun Ki Catur Benyek gagrag Jogja. Oh, nggih. Nah, kalih wulan kepengker kula nderek pepanggihan pepadi wonten ing Pondok Tinggal. Wonten pepanggihan menika dipun rembag bilih wonten ing wilayah Kedu wonten kekasan wayang ingkang wonten
mawari-warni. Kas Purworejo wonten, kas Temanggung wonten, kas Wonosobo wonten. Nah, kenging menapa menika mboten dipun gelar malih. Pramila menika keleres kula dipun paring amanah wonten ing tlatah Magelang. Pramila semangat kedah kebudayaan lokal Kedu harus bangkit kembali. Lagi. Luar biasa menika panjenengan yang memberikan kesempatan loh, Prof. Iya. Napa malih menika hubunganipun kalian Mataram kuno, kita nggadahi tetinggalan ingkang wujud Candi Borobudur ugi prasasti-prasasti ingkang kathah sanget wonten ing wilayah Kedu, khususipun Magelang. Nah, menika kan perlu kagem media pembelajaran masyarakat. Ugi wonten ing Magelang menika wonten simbol kesejarahan yang luar biasa dari Candi Borobudur, kemudian dari ini balik bahasa Indonesia. Oh, mboten napa-napa campur mawon niki nggih kathah apa dari daerah lain juga kan ya, Prof. Ada sejarah yang luar biasa. Sebelum bangkitnya Mataram Islam itu ada Mataram kuno. Yang simbol-simbol kebangsaan itu ada di pertanian, di wilayah di Mataram kuno itu, dengan simbol Borobudur, simbol Gunung Tidar, itu melambangkan bahwa harus ada akulturasi budaya. Semua budaya, semua elemen masyarakat harus dihargai. Nah, apalagi dalam relief gunung candi pun sudah tergambar ada relief tentang pertanian. Nah, untuk itu apa salahnya kita mencoba belajar lagi ajaran-ajaran pertanian yang ada, yang sudah diajarkan para leluhur kita, dan itu memang luar biasa. Nah, pemahaman ini dikuatkan oleh guru kami, Presiden 5 Gunung, yaitu Bapak Tanto Mendut. Nah, untuk itu cerita-cerita yang luar biasa bagaimana kita membangkitkan kembali budaya agraris, itu saya tidak berwenang cerita, nanti yang cerita Pak Manto Mendut, kebetulan juga hadir sebagai Presiden 5 Gunung. Nah, itu sedikit saja. Saya termasuk dosen biologi konservasi yang sangat tertarik bagaimana kita melestarikan keragaman hayati. Salah satunya adalah keragaman dari komoditas-komoditas pertanian, alat-alat pertanian yang itu sangat kaya di Nusantara ini. Nah, kita nampaknya belum punya dokumen. Nah, ini untuk media malam hari ini kita coba ingatkan kembali bahwa kita punya potensi luar biasa tentang keragaman budaya pertanian, budaya agraris di sekitar Magelang, terutama di antara 5 gunung yang menjadi simbol diangkat secara internasional oleh Pak Tanto Mendut. Nah, untuk itu mohon perkenan ini kami mohon Pak Tanto Mendut bisa juga naik ke panggung untuk menjelaskan simbol pertanian di antara 5 gunung di wilayah Magelang ini. Monggo Pak Tanto. Kuliah SKS pun niki mahal sekali loh. Ini dikasih gelar gratis tes. Pak, selamat malam. Menika sampun di atas panggung menika melihat mahasiswa mungkin dari nanti panjenengan ngendika mahasiswa bisa semakin mencintai atau tertarik pada dunia pertanian gitu, Mbak Menawi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izinkanlah ini tidak saya ambil dari sejarah budaya, ilmu budaya UGM, karena UGM itu fakultas ilmu budayanya bahasa Prancis, Jerman, Cina untuk jadi guide di hotel. Jadi anak saya juga kuliah di UGM, tapi saya keluyuran di terumbu karang di Bali. Yang nonton barat, mainnya mana? Dalangnya di laut, kamu lihat di YouTube. 5 gunung dalang di laut. Kuwi ngerusak pakem, ngerusak pakem. Saya membela lautan. Wong Jawa ora untuk membela pantai indah Kapuk bareng. Boleh dong. Punya pengetahuan tambang, timah, sejarah macam-macam misalnya. Saya kira agak panjang banget. Terima kasih Pak. Selama hidup saya ceramah paling saya bahagia 71 tahun baru sekali ini saya dalam cangkeman. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Romo mboten pamundutan sinom. Iya, tadi ada pamundutan sinom lho, Prof. Nggih. Mboten? Sinden aja. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Mbak Elisa. Nggih, oke. Nggih. Waduh. Wah, tambah nom. Wah, ya segini iki lho, Pak. Wah, jan. Ini komplit. Ini tadi untuk sajian untuk mahasiswa. Yeah. Nek nang nggo petani ngono wis ngeces iki aku ndadak kon tekan Thailand, Vietnam ngono ya mumet aku. Intine nek nggo petani sing penting bersih desa, nggih to? Bersih desa nanggap wayang komplit sak sajene urunan. Lah niku nek saged ngurip-urip budaya, nggih dalang, nggih seniman, tur nggih niku nek saking bersih desa niku biasane dapat dari tirakatnya itu dapat kelimpahan. Ngaten ini petani. Nah, buat mahasiswa pertanian, mbok menawa iso membuat shortcut untuk petani-petani ditolong karena banyak kita juga menjalani bersih desa ning Temanggung, Wonosobo, Magelang. Nah, ini yang perlu dibantu adalah misalnya kaya subsidi pupuk. Gimana caranya biar bisa sampai sekarang tuh caranya subsidi pupuk rada jelimet, misalnya kudu ngetap kartu biar punya saldo tani apa piye. Nah, itu tugas mahasiswa di situ biar nanti pertanian kita itu juga bisa mencapai kejayaan lagi. Cara gampangnya ngono ya, Pak. Diperkuat apa tentang pertanian, budaya agraris agraris. Nah, angel kula nek omong sing rada intelek ku angel. Sing penting nek urung mlebu kelompok tani ya piye carane mlebu kelompok tani, dileboke kelompok tani engko piye carane dididik ning nggon kelompok tani. Iki ben iso nyemplung entuk subsidi pupuk piye ben engko iso do tandur. Bojo kula niku mlebu kelompok nggih. Nggih, kelompok tani. Arisan. Walah ayo padha wae. Pamundutan sinom Mbak Elisa. Nggih, sinom nika saking Romo KRT Suparjo Hadinegara UNS. Nggih. Oh, menika kalian Pak Susilo ketoke. Ayo Pak Susilo ini udah. Ya, ayo Pak sini sama saya ini. Tadi menggantikan tugas Pak Rektor, Pak Susilo bisa mendampingi saya untuk sekalian saking pepadi perwakilan, nggih. Nika. Pak Sus menika nggih ngabehi. Nggih saking pepadi, nggih saking permadani. Wah. Sedaya dipun sangkul. Kula miwit nggih. Ganti-gantian Pak Susilo. Ada ucapan dulu lah untuk Universitas dari yang ke-46 Pak Susilo. Ngaturaken Dies Natalis kaping 26 kagem Universitas Tidar
Mugi tansaya krembaka kuncara hanjayeng bawana. Amin. Nah, ini sambil menyelam minum air ya, Pak. Janipun mawi sinom menika prayogenipun nganu kok Mbak Rina kok, Mas. Oh, kalian Mbak Rina mboten kula. Oh, nggih, monggo Mbak Rina. Aku sebagai sinden cewek kan insecure apa aku kalah ayu apa piye? Mboten. Panjenengan kalian Mbak Rina menapa mbotenipun Pak Lukito kalau ngaten mboten napa-napa niki diapet berdua ya boleh ayo sama Mbak Rina. Kalian Pak Susilo sekalian jenengan ya bagusnya naik panggung tetepan. Kula niku ora patek anu iki. Wontenipun. Mboten napa-napa. Garwanipun Pak Dalang, kok Mbak Rina ini istrinya Pak Dalang. Mring pawyatan luhur Mbak Elisa mawon. Monggo. Sarang nggih, sarang-sarang kanggo ngasan. Menika kala wau yasanipun sinten?
Sinten Prof kalau saking sinten nggih, Prof? Yang membuat ini? KRT Kanjeng Raden Tumenggung Suparjo saking UNS. UNS. Oh, dari UNS. Katur Kanjeng Pangeran Prof Gi Pak Rektor Tidar. Oh, nggih. Monggo ingkang pungkasan, monggo. Ya. Tidaren Jayeng Bawono. Amin pandonganipun. Kok sampun to Pak Susilo? Meringet ya. Oh nyanyi dulu. Mumpung ini nggih. Dilengkapi dengan lagu no Pak. Yang saged didueti niki panjenengan sik kakung niki ceweke kalih lho. Lah diapit nggih. Napa? Nek iso mboten ngertos monggo nderek. Napa? Oh nggih aja dipleroki nggih. Jenengan tengah niki supaya di tengah-tengah bidadari. Walah. Lelagonipun ibu-ibu Dharma Wanita kalau wau. Wah, semangat. Pracara wau nggih. Salut untuk ibu-ibu Dharma Wanita Unti Dharma Gelang. Saestu ya kalau wau. Ugi ingkang nderek ngregengaken kalau wau wonten kadang-kadang permadani Kota Magelang nggih Pak Sus. Inggih, leres. Permadani. Para sepuh-sepuh kalau wau nggih nggiharaken karawitan. Nggih, nggih. Monggo. Monggo kanca-kanca. Matur nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nah, ten niki lak ya anget-anget nggih. Niki mau mbokne nggih to Mbak Elisa. Nah, niki mbokne. Sakniki anak-anake. Mau sik putrine ten ngajeng mau sampun. Ngajeng. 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 Ngajeng niku depan ngajeng. Ngajeng. Wis Ki Cilaka iki nek ajeng mandhap wonten ngajengan sinten sakmenika? Aduh, sing ngajengan niku depan, di depan. Oh, di depan. Ya. Ini berdua, Nawung sama Wrenges. Nawung sama Wrenges berdua. Tadi ibunya udah, Nawung dan Wrenges kita tampilkan bersama. Yuk disebut kanca-kanca.
ya, Dok. Selamat malam. Selamat malam Mbak Elisa. Orang enggak ngantuk? Enggak. Tadi udah bobok? Sudah. Oh nggih. Nepangaken dulu ke teman-teman yang ada di Untidar ya Bapak Ibu lan para pamirsa, dikenalke jenengmu sapa? Derek tepangaken gitu ya. Derek nepangaken nami kula Nawung Tias Darmas Tuti. Nawung Tias Darmas Tuti. Panggilannya? Nawung. Nawung tok. Nawung. Iya, umurnya pinten? 6 tahun. 6 tahun ini Jawane apa? Basa Jawa di sini. Umurnya pinten? Gangsal langkung setunggal. Aku bilang tadi. Anakku rusak ini. Gangsal langkung setunggal gitu ya. Nawung sukanya apa? Hobinya apa? Hobinya senengnya ngopo? Nembang, nyanyi, nari, dalang, dolanan, ya roh. Nembang. Wong bocah semono kok ya roh. Gondol selong malah cilaka. Nembang toh, bisa nembang ya. Nawang anak keberapa? Ketiga. Anak ketiga. Yang kedua siapa? Mbak Wrenges. Mbak Wrenges yang mana? Niki sing kaya Ninek. Kaya Ninek. Kaya piye to? Kok iso kaya Ninek? Nek yang nomor 1? Kaya kebo. Sing nomor 1 sing joget eling-eling Banyumas. Namine Mbak Ibu kok kaya DC. Sik nomor 1 namanya siapa? Namanya sinten sik nomor setunggal? Mustika Wening Rarasati. Iya, paling ya. Aku tak tanya Mbak E dulu ya. Ah, niki ayo kenalke. Gitu to. Dalu Mbak Elisa. Nggih sugeng dalu. Presentere Mbak Elisa. Pripun? Pripun kabaripun? Oh, nggih sae. Iki cantik banget kebayake. Ya, ini yang beliin siapa? Tumbas sendiri no. Oh, kok ora ditukokke bapak ibumu ki piye? Mboten sok numbasake niku to. Duh. Iki ki yo mbok modal apa piye iki anake arep pentas sih ditumbaske kebaya kok kon tumbas dhewe. Kok dari tuku dhewe iki duite saka ngendi? Lah saking niki to nek wayangan-wayangan terus kula tumbas dhewe jenengan mboten tau nukokke kula kebaya. Saiki tak takon. Sing ngejak kowe wayangan sapa? Lah nggih nganu sing duwe niku sing ajeng wayangan niku. Yo ora iso kok. Sing ngejak kowe wayangan ki aku, berarti kuwi sing nukokke aku. Berarti jenengan mboten ikhlas ngenai duit kalih kula. Wih. Alah tuku kalung wae kon bayarake aku kok. Oh, kae adimu iki lho, Nges. Pak. Kowe cok ngakali adine. Aku iki lho sekolah bayar dhewe. Kok malah saya cilaka aku. Kok do mandiri mandiri to iki bocah-bocah. Ya dikenalin dulu, Mbak. Ya, Jeng derek nepangaken sedaya mawon nami kula Wrenges Kidung Pinastika. Wrenges Kidung Pinastika, umur pinten sakniki sekolah kelas pinten? Umur 12 tahun. 12 tahun. Sakniki menika kelas 6. Kelas 6. Kelas gangsal langkung setunggal. Adine iso basa kok. Gangsal langkung setunggal, ajeng SMP kan berarti. Nggih. Oh nggih, nggih niki ajeng nembang napa berdua? Nawung riyen bawa. Oh, Nawung mau bawa. Nawung mau bawa apa? Lagunya apa? Nembangnya napa? Pangkur Anak Indonesia. Weh, coba kita Pangkur lihat Anak koyo ngopo ya. Indonesia. Pangkur Anak Indonesia coba ya Nawung. Coba, Bung. Kalau kanen Nuswantara. Jas, saiki kok koyone rak, mboten ketinggal nggih, mboten ketok nggih. Rada munggah, Nduk.
terlalu kecil kok. Nah, wis kene iki gek aku ning kene iki wis yo. Padune arep lungguh. Ayo, nah kene kan kelihatan sama kayak Mbak Wrenges kan tingginya. Terus. Alam asri indah subur kang bumi. Alam asri endah subur kang bumi. Apik lho iki nggo pertanian. Terus lanjutnya napa, Nduk? Warna-warna kewanipan. Kewane ndi? Kewane Ndi kuwi? Kuwi Mbak Yumu. ya ketegelen. Awas luwih dhuwur meneh iki. Sagesani budaya. Bagus, terus Ayo kanca ngudi mrelestari dengan kekayaan alam yang melimpah, baik pertaniannya, terus apa hewannya, hewan-hewannya, tumbuhannya, nggih. Harus kita lestarikan. Betul. Nggih. Terus, Wong? mongko krasaku minangka anak Indonesia yakti. Nyuwun tepuk tanganipun danten ingkang wonten mriki. Ini apik banget lho. Baru saja Mbak Elisa, kemarin tanggal piro? 26 Tanggal 26 April ikut sayembara Mocopat Adeging Kadipaten Pakualaman Ngayu Jogarta. Ini bocah kecil ini juara? Nggih. Juara? Beneran? Hebat. Juara piro, Bang? Entuk duit ra? Juara 1. Juara 1. Alhamdulillah. Tingkat nasional. Nasional, hebat Nawung. Jenengan pengen duwe anak kaya ngeten mboten? Pengen. Tak gaweke. Ora angel, yakin tinggal merem mawon dadi dhewe. Piye? Aku kamu menjadi anakku aja Nawung. Mau enggak? Purun. Weh. Kok purun? Nah, terus ibu piye? Nek ibumu Mbak Elisa, bapake sapa? Hah? Bapake sapa? Bapake sapa? Enten bapake. Wah. Lo berarti Cilaka. tau bapake. Nggih, terus ki apa, Nges? Apa lagune napa? Langgam Konco Tani. Langgam Konco Tani. Bagus, Konco Nggih, Tani. monggo. Celok. Ikut nyanyi enggak? Nawung duduk. Oh, mboten, siap. Dadi saka guru tumat negarane. Konco Tani. Nggih, Nawung kita kok ngantuk banget. Oh, kok ngantuk? Belum Coba. nyanyi kok. Saiki slendro. Pokoknya kamu malam ini spesialis bawa. Spesialis bawa. Bawa apa ya Mbak Nawung? Kalau selendro apa? Sukanya apa? Bawanya apa? Napa? Ajeng bawa napa, Bang? Apa? Sing dienggo lomba wingi. Oh, yang buat lomba. Nggih, coba. Nggih, coba. Kayak apa Mbak Nawung? Ayo. Mbak Kusik to sabar gak digolekake. Bocah kok ngeyel pol-polan. Ya iki apa iki? Arek nembang kok ora apal iki piye to? Kinanti gender laras selindro patet 6. Songo.
Gangsal langkung setunggal wae senengane. Coba, yo. Marmane wajib wong iku terus ingkang ala singgahana yogya padang ngirit wong urip pacangan pati jas luar biasa cetha titis laras bagus diteruske lelagon apa getuk gethuk nggih pas banget makanan khas Magelang nggih yo gethuk joget wong jaketnya harus jaketnya Panjang bulan
merenges. Nunggu saweran mbok menawa mengko terus pating mbok menawa biasane njuk anu enggak tegel gitu kan. Mengke bocah cilik kok nganti yamene kok iso do melek ngoten niku. Mbok menawi nggih. Wonten pamundutan Mbak Elisa. Napa? Pepeling saking Prof Giarto. Ya. Nggih, wonten menika Mbak Eni, Mbak Alifa. Sinten ingkang dipun dawuhi nggih. Nggih. Mbak Eni kalian Mbak Alifa berdua. Nggih. Sinden saking Gunung Lor karo Gunung Kidul. Weh. Nggih. Gunung Lor kalih Gunung Kidul. Nggih, sing saka Gunung Lor niku Mbak Eni. Gunung Ler wonten Mbak Eni, sing Gunung Kidul. Gunung Kidul wonten Mbak Alifa. Mbak Alifa ya. Suryawati. Yo, le mangan sate engko nek. Oh, enak. Latawa. Bae. Mbak Eni yang mana? Ngacung. Iya, saya. Ya, saya Mbak Eni. Niki Kak Gunung Ler kalih Kidul niku pripun? Nah, Mbak Alifa lak saking Gunung Kidul Wonosari. Oh, nggih. Oh, beneran dari Wonosari ya. Nggih, dari Mahasiswa isi Jogja. Oh, Wonosari nih nggih. Nggih, betanipun ingkang nyuling. Kakak? Betanipun. Betanipun ingkang Oh, bawaan yang nyuling. Oh iya. Oh, Pateh kalau yo yoga ngono kuwi ya, nggawa dhewe-dhewe ya. Kamu menawi menika Mbak Eni, bawaane sik ndi? Hah? Gawane sik ndi? Sik gampang. Mboten enten. Mboten nonton ta. Mboten tak pokoke sik ngenang gelem. Es ngacung. Dawuh pepeleng nggih, niki ngangge bawa mboten. Monggo nderek. Bawa mboten, ya bawa no. Penting iki. Oh, nggih. Wis ben karo do anu dahar-dahar para ndara-ndara wiyaga menika nggih. Wis disambi lawe cangkung pelit. Wah, tempe gembus ono, sate ono. Tempe apa? Tempe gembus. Tempe gembus itu yang itu kan, yang bacem itu kan. Oh ada iya. tahu bacem. Kalau di sini bukan gembus, apa? Mbak. Gembus. Oh ya, itu kesukaan makanannya sukaan Mbak Nawung. Menika kathah ingkang sami mirsani via streaming. KGBS channel, KGBS channel. Putra Jawa channel. Oh, Putra Jawa juga. Ugi ingkang utami menika Untidar channel. Untidar channel. 3 channel sekaligus nggih. Nggih. Matur suwun. Monggo bawanipun Mbak Eni kalian Mbak Alifa. Wah, Ki Mbah Hadi Marwah linding cethu. Sing ngasta gender iki Ki Hadi Marwah. Kok suwargi? Ora. Kok do lancang. Rukun Islam kang lima Ki bariki kitir sumilir sing nembang sing demung. Saestu tenan lho iki diseksani wong sakmene lho. Ning terus kancane do lunga mesti. Niki suaranya saya estu lho, diserting grup nika. Nggih. Nggih. Kok didelok ya? Jajal. Nah, telu. Aja loro tok. Dan kaya Bu Nurhana ya nek saka samping ya. Nggih. Nek ngen kula enten. Bunur kapsul. Bunur kapsul. Ayo mak. Mreng para sesama. Mbak Alifa semester pinten Mbak? Semester gangsal langkung setunggal. Weh, iki merajalela tenan lho Mbak Elisa. Hilang ini dino iki teme akeh. Aja pada ditinggalke Jan madep.
geser no oper mic no kok njuk terus kono wis papat ora curang. Sing nembe mandengi Mbak anu soalé. Sing lanang iki ora prihatin. Malah dahar. Sing wedok nembang medeng-medeng kok sing lanang madang. Asline aku nggo nutupi le ngawet-ngawet ngene iki lho ndelokke mah kok yo ayu tenan to yang. Waduh. Lah kok rambutnya dawa ngono kaya Gajah Mada. Gajah buta nek niku. Kasar. Rokane sapo niki paling orang iki nyengguyung sing putri nembang sing kakung yo dem. Oh biasanya gitu pengalaman nih dhewe ketoke zaman semono. Bangga. Le langsung nutupi. Ajang dugi kapan iki? Oh, sesuk. Aduh anjing. Sahabatate kang angka siji nek watake sing ngempul niku mesti kon ganti cakepane. Lah napa biasane? Kang angka buta. Nek ngetoprak niku dawuhane angkot buta. Angkot buta. Sing ngempul niku. Nggih. Angkot buta. Kang angka. Dadak ndonga bareng to. Nembe ngapalke to mangke tak ical ngenge kok ya. Kang angka loro salat dene kang telu kamu juga kuliah enggak? Aku sudah S3. S3? Nggih. Apik no. SMP, SD, SMA. Oh, lah iya. SMP, SD, SMP, SMA. Ya S3 bener. Dereng nate kuliah, Mbak. Dereng nate. Dereng. Wingi gek poso nika? Hah? Gek poso nika Kuliah subuh. Ah, nggih. Umurnya berapa kau sekarang? Saya sudah angka 3. Angka 3? Kepala 3. Kepala 3? Iya. Mosok? Nggih. Orang ngapusin loh? Boten. Tikang dosonan? Tikang dosnan. Piro? Pase piro? Rasa nyang-nyangan ning kene. Ajeng nyang-nyangan pinten? Kaya ana-ana wae. Tekan apa? Ramadan nindakno poso kapatyan kaping 5 ngibadah haji bareng biayi telu rukun Islam Sinengguyung Dapros Audio Sound System. Wah, soundnya Magelang punya. Monggo, pepiling dados. Monggo.
Menika dawuhipun pripun, Mak Limbo Yucange? Sepisan malih menika lare-lare kalian Mbak Tawang wonten pamundutan lali janjine. Monggo. Dasar kanca-kanca Pandam Seta diparingi ngampil gongso kagunganipun Untidar Magelang. Menika kagunganipun Untidar luar biasa nggih. Menika pun paringi nama gongso Kiai Kumpul. Gongso Kiai Kumpul. Oh nggih sae. Muga-mugi sakit ngempalaken sedaya dari alumnus yang lalu sampai sekarang bisa nyawiji lewat pertunjukan wayang seperti ini. Nggih. Monggo lali janjine ayo nok karo Mbak Tawang.
nuwun nggih. Nok apa mak? Galo sawangen. Ombyak ing Madyabala medhang tamtu anut kelawan kemlawining astane Raden Kayu Mas.